janji masemo tansah tak enteni yo bareng amuji luhuring kagungan kakone tumambang mesti kasembah ya konjur mak sruntul leng ayo njelasaken ketinggalan wektu ya ya merga iki ana penyanyi pepundenku Mbah Waluya ya karo Mbak Niken ya sugeng dalu Mbah waduh nggih wilujeng dalu penake dadi pelawak iki iso sewengi mlaku pindho nggih mang dagel men kepenak kok mang dagel men kepenak lah jare kula kepenak bar saka kono tekan kene engko terus menen dineh bar saka kene iya abot-abote golek dublak anak nggih ngoten niku putu iya putu karo anak nggih kula nuwun kalih anak kula niki nggih Mas Niken nggih kanggo mboten penanggih Mbak Niken iya terus pundi kabaripun pangestunipun sehat alhamdulillah Mbak nggih niki rada klerek-klerek rada flu kula oh flu padha jenengan mau ya flu ya Pak flu nek nikane kemajuane pun ora kena disuwawa nikan niku terkenal mbiyen gaweane mung adol permen adol rokok saniki iso adol pekarangan nikan iki kuwi malah mlorot ora peningkatan malah mundur adol kok pekarangan kok peningkatan ki cara didol sing nang desa nggo tuku nang kutha oh amin amin matur suwun mongko lemah ya isih turah angger ditawake wong niliki Bali lemah kepiye Pak nek dawane 2000 meter ning ambane mung 5 cm lah sapa sing arep tuku gur sak jlirit dawane pira 2000 meter ambane 5 cm ameng padha karo digaris kuwi lah atul garisan lemah nggih nderek mangayu bagya menika bersih desa utawi rasul nggih waduh bagonge metu kari ya ora apa-apa to metu kari ya ora dhisik ya padha wae kok nggih Mas yen saking pundi wau sampean saking griya lho kok saking griya nek saka griya berarti mau limbukan kudune iso lah nggih griyane sing limbukan riko nek riki nggih oh jenengan ki lho iya ya ora apa-apa karang ya ubet kok ya Mbah ya nggih saniki nek mboten ubet ya ora ngliwet tenan kok nggih nggih nek mboten ubet ya ora ngangsur tenan ngono lho ora ngangsur ning bojoku ngisi-sini kepiye kula wonten Yojo tanggapan teng mriku diampirke hotel disuguh wedang teh celup lah kok nikan ki diudari to teh lah ora nak diombe aku nek mulakno kok nggon aku butek to Pak aku ngono lah iya lah nggon aku kok butek to Pak nggon aku kok bener lah tak kapake lho tak uculi ya ngombe lendrut sisan aku ya teh celup diudari to Mas diudari yo dipuru lah ya ora padha karo ya le ayu-ayu ning kurang pengalaman malah kok pekok jenengan ki lho arang lokke aku pekok lho mau ki diomongi aku ben ora tak udari ngono kae ngono apa diomongi bareng jajan ning restoran ya ora ngelekke bapakne nganti cangkeme mlosoh kok cangkeme mlosoh pripun lah ning nggon tulisan nggon tembok niku teh panas 2000 teh dingin 5000 sik panas ya tak sosrop lah aku ndak selak 5000 nek adem aku Mas lho lah iki malah iki malah jeruk panas jeruk malah unu lah kok sing siji jeruk sing susu anggepe aku ora doyan susu no piye sing jeruk ki jenengan gek sing susu aku ngono lho ya kok aku nek kowe ora entek aku njaluk susumu ya ya genantek ning kono aku oh ya entek kok ancamane kok rantek lha nek rantek kowe kok gak njaluk jerukku ora apa-apa aku njaluk susu wis duwe jeruk dhewe oh iya suaramu kan kok ki ahene iki lho Pak Adem mbok rada serene iki lho aku ki kademen ngono lho adem ki pancen nyedake katresnan kok iso lho manten anyar kan nggo rusuk madem mesti sarene Dik sarene ning anggere sumuk sak rono pliket ngono biasane nek adem oh nggih berarti adem ki nyedake katresnan tenan nggih wis kok sampean ora nyedak karo bojone niku lha bojo wis tuwa ambune kepiye ta bojoku ambune wis gore mason lunga putih wis ora lah aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek kok ngeloni apotek lah ya ambune meng obat tok arep kepiye mongko anggur turu gak meng kelakepan wah kebul kaya ngemut cem-ceman seluruh ambune
Ya sia-sia. Sampeyan kok kebangetan karo garwane kaya ngono lho. Niki anak kula nek bojo kula wis wah sejarahe dawa. Oh. Kosek aku anakmu, Pak. Heeh. Tenane nek aku anakmu. Wah domongi kok ngeyel to. Aku ki genah anakmu. Iya. Ning akeh sing ora percaya lho. Ya kowe percaya monggo ra monggo ya entekne lengkung ijabi kowe ki bojoku mbiyen wis meteng 3 sasi ora. Lah kok wis meteng 3 sasi berarti udu anakmu aku. Kowe lah nek mau meteng ki pirang sasi? 9. Lah isih 6 sasi ku ora lumayan kowe ngono. Hitungno nek madang dina ping 3 ki pira wis pirang pira. Kok hitungane karo madang ngono. Hitung liyane ku ya saru. Nggih. Wo putrane to. Lah niki mulane aku ya ora percaya. Apa suryane putrane ayu kaya ngono kok bapane kaya gendera. Kok gendera? Kewer-kewer maksude. Ora ngono Kok sampean ampun ngunake kaya ngoten niku. Kabeh niku titahe sing kuwasa. Nggih, ya nyun ngapura. Ya padha-padha. Iki malah do. Gayane jenenge kaya padha-padha ora. Jenengan Nggih. wong anak kula niku arep kaya ngene iki ya bodhone kaya iwak laut. Kok kaya iwak laut kepi to? Lha iwak laut ya nang sing bodho. Iwak apa kowe? Kembung. Kok iso bodho Wis mergane? cetha kembung kok ora mentas-mentas kuwi piye? Pak. Oh iya. Maksudnya kowe iki jenenge iwak. Ya jeneng iwak ya kaya nila, bawal, kembung ngono. Ora mergo kembung bedudung. Wah lah ya iwak apa kembung ora goblok iki. Ono kecilik kembung kok nganti gedhe ra mentas-mentas aku ya ngono. Nggih. Bodho ki Iya, ora bodho kuwi pancen jenenge bener putrane niku. Nggih, pancen nggih ngoten niku kula sok kadang-kadang sok bodho, kadang-kadang sok nggih goblok ngoten niku. Berarti ora nek pintere. Lah iya, wah komplit niku piyayi-piyayi wah tetep Pak Tusio, Mas Mantri, Alhamdulillah. dangu mboten sami kepenuk, anu kepethuk nggih. Kok kepenuk. Aku le kenal karo Mas Mantri suwe lho. Wis suwe to. Wah, ket aku isih kere nganti saiki melarat iki wis. Padha wae niku jenenge. Padha wae jenenge. Ya saiki ora ngilang-ilangke wong ya wis kagungan apa-apa kok muni melarat ora. Lho, nggih kula niku apa to sing ora duwe sakniki nggih matur nuwun alhamdulillah ngadegen wong anu kene. Adem banget. Ora apa-apa, nek adem ku nek adus jaketan, ora apa-apa. Sok adus jaketan. Yo kembroh no, Pak. Nggih, didongake mawon iki niken mboten dangu malih ajenten Bengkulu. Oh, nggih. Syukur alhamdulillah. Terus majenten Kalimantan. Oh, nggih syukur. Nggih. Pentas. Rencana niku ning mboten pati anu niku ketoke kowe pentas wong apa to nek kono? Aku. Heeh. Aku ki nek kono yo pentas lho, Pak. Ya limbuk ngene iki. Pentas limbukan. Nah anak kula pancen telu niku jos-jos. Oh, telu to putra? Lho anak kula sing siji niku cetha ten Jakarta. Wis alhamdulillah. Neng kono iki saora-orane mesti dadi piyayi ya kerjane mesti neng nggon sing top-top kuwi. Nggih ten PT tungane. Lah mesti kok PT apa, Pak? PT apa? Porjimen. Elok kuwi PT terbesar ning jenenge we kaya basa Inggris ngono kok. Napa? Napa wae jenenge? Porjimen. Formo niku Wardumen niku. Kok iso luar negeri itu? Lah nggih mestine nek luar negeri jenenge we bahasane we luar negeri kok. Porjimen iki mung nyampur wedi karo semen niku lho to. Berarti tukang udah-udah. Pokoke ya mung ucul-ucul cetok. Tak kira ki. Tak kira nek PT sing basa gedhe Inggris. Lah nek sing siji pancen ten Mabes. Weh, Mabes Polri. Nggih. Pangkate apa? Lho wong ditahan kok nganggo pangkat iki kepiye to? Berarti Pak, anakmu ki berarti ora ana sing genah. Lho sing marai kondang aku ki anakku le ditahan. Anake 8 yo ditahan ning jalarane mung sepele lho. Ngapa kuwi? Walah meng aku ki takon omahku rak rada daya ngono to. Iya. Ning sing sepano tulung le silihno dadung kono ke. Katut sak sapine. Oh, iki sengaja nek kuwi. Sengaja. Heeh, wong le adol ya karo aku. Rumangsaku wis nyonton iki sing bener. Sing nomor 3. Nah, sing nomor 3 niku pancen nggih rada lumayan. Nggih. Niku nggih. Wah, aku jane isin arep ngaku piye. Saniki tesih ten UGM nggih. Universitas Gajah Mada. Kuliah. Iya, Pak. Sing ngomong UGM niku Universitas Gajah Mada. Lah nggih to? Ora. Lah napa? Urip gumantung maratuwa ku wis 9 taun iki. Dadi tetep ngenger. Oh ya wis anakmu 3 remuk kabeh ngono kae. Berarti kuwi iki
iki gur jagake maratuwane. Wah, lah aku ki meh pasrah bongkokan karo besan ki wis sakarepmu aku ngono. Rumangsa. Besanan biyen ki tenan kancane do mikul cikal nggo beras. Nek aku ki besanan ki kambil ki tak parut sisan dadi men ora Abot ya, Pak. Oh iya bener ya. Kudune ra ya kambil ki wutuh apa-apa diacos kok diparut sisan ki. Ora nek sing gelem gawa, lah tak parut sisan nganggo tas plastik kae. Lah cikale pundi lah niki aku ya ngono. Ora bener iki. Meng padune sampean ki ngirit kok ya. Wah, nyirit wong ewo ka anggere manut aku wis jelas iso tuku Avanza. Kepiye kuwi Kok carane? iso? Lho, ewo ngono kowe lungguh karo aku ngono tak tanduri wong loro tak kon-akoni wong jagong. Kepiye? Ajeng jagong pinten yo? 30 kono. Pinten Pak 100 monggo. Nek sing 100 ki buahe melon, gedang, rambutan, mangke dan lain sebagainya. Nek sing 30 ki ya bangsa dondrong. Buat Kok sik lah nek dondong ki sing arep mam kepiye? lho ngadinge to diane pukul. Dadi bar manganmu mukul dondrong kuwi trot ngono. Kok sing saiki apa umum wong ewo kok ditakoni le nyumbang ki piye? Lah men bathi ya ngono kuwi kudu teliti. Ana jagong 30 gawakane 3 tak duding. Anake nang jaba. Aku ya ngono kok. Gandeng anake nekat melu mlebu sing jaga prasmanan tak telepon, iwake delikke. Aku ya ngono kok. Ora bener wong ewo kaya ngono ki liyane jenengan ya. Isa-isane nglakoni kok. Nyatane ya aku bar ewuh ki maune gur njuk ceri saiki tenan malih hijet. Tintek tok. Aku iki tegese medhun malahan. Lah jijet papat kok. Oh, ayo ijen papat. Moko ora nang mesine kabeh. Anjuk go ngopo nek ora ono mesine bae. Aku dolanan anakku wong ping plastik kok. Nggih, Mbok anu Mas Petro. Nggih. Nanti arep mbok cange aku. Nggih. Lali nek limbukan kok ya. Niki enten pamundutan wau saking anu Jakarta. Sinten? Nika Bu sapa? Bu sapa Mbak sapa? Mbak Mi apa Mbak So apa sapa? Manu Pak Hari, Pak Bu Hari. Burani, Bu Dukuh Burani. Karang Tengah kali. Lah amplope mau tok gowo to. Lah iki tak saiki ora tak gawa iki lho. Nah, iki lho. Pokoke nyuwun lagu sing penting iso karo gayeng nggih. Matur nuwun Bu Dukuh mangke pun sendikani. RDNKPLG atau JBNALS. Apa kuwi? Rondo Kompling apa Jambu Alas. Wah goblok men ora iso singkatan to kowe iki. Kok nganggo singkatan barang. Lah jaman saiki apa-apa disingkat ora sing-sing. Nggih, ya. Ya diaturke panjenengan mung sing nampa amplop panjenengan. Mangke kok beres niku. Monggo Rondo Kompling bareng karo Jambu Alas. Lho kok Ya akon ora iso kok. Kok siki Dewe-dewe. Ora iso. Mbah, Nen. kok akon penabuh ki ngapa? Lho lah nek ditabuhi nek mboten nyak mengkelang-keling Lho, dhewe. amplope sing nampa sapa? Kula. Lah dalah. Lah nek meng amplope nyomen dadi suwek-suwek. Amplope sing nampa sampean kok akon penabuh. Lho lah sing jenenge guyub rukun gotong royong nyambut gawe bebarengan ki ya kaya ngene iki. Kuwi lagu, Pak. Lagu gending kuwi. Lah iya. Gending. Guyub rukun gotong royong nyambut gawe Ya. bebarengan. Ya rondo kemplingse sing kepenak kok suruh Jambu Alas urung-urung. Lah wong jenenge pamundrutan kok ndak ya darane aku ki nyepelke lek. Nyepelekke, ora Iya. nyepelke lek. Wah aku ki ngomong apa-apa ora bener. Lha yo dasare ora pas kok jenengan ki nek ngendi kok. Ora pas ya disekengke kok. Kuwi nek jahitan. Lah iya. Lah nek tutuk arep kepiye? Wah jumune tutuk kowe ngawur. Tutuk lho. Ya untung sone apik. Lah nek elek piye? Malah dadi lambe. Gak aku. Wegah ya ora bayar kok aneh. Untung sane apik. Lah iya. Untung sane apik. Siji sane apik, loro ora gomen. Nggih lah nek gomen kok dadi ora iso ngomong. Ya, ya mangga. Mangga. Rondo kemplimen Ngopo, dibuka ngopo? rasane. Ya sing lagune sing Dras Munting. Mbak. Ndak pundi? Nek ndak putih ki nek dindi ngono ta? Heeh. Lah apa nek ra nggon Dras kok iso? Oh iya ya. Wes ki kur trimo manut. Ya Ya. ora manut apa demen dicongok. Jane kudune nek sik nampa amplop sampean ki ya iringane ya saka sampean. Dagelan kon nggawe aga dhewe ya tekor sampean kok aneh. Lah wong sing ngesaki amplop sampean kok. Wah, Lah kudune sampean ya sing gawe iringan sing nyanyi dhewe. Itu kon ngumut saron, ngumut kendang aku piye? Ngene Iki ketoke ya cukup kok. Wih, bayang umum nek ngono iki. Nek tak antel ngisal lho kan. Jenengan wani. Lah ngantel apane?
Lah napa nih? Iya, ngawur iki beda. Nun saya lho Mbak Mas Bagong. Mbok canggih meneh. Awang desa iku kono kok akon pengerawit. Ngene lho terbuka. Iki dibuka gek nek pira engko dindomtil karo sing pengerawit. Wis mbangane nggo rebutan, nggo tuku mie ayam kok kembulan wong semene kok piye. 50 kok. Loh, senengane ngono kuwi. Yo, imbono. Oh, ya ora kena nesu ngono kuwi. Nesu aku nek ora dimbui kok. Iki ku nek disalahke iki ora nyoge mbono rumasaku. Ben, gelem ya dimbui, ora gelem ya bangetan wis pokoke 50 wis. Wis tak deleh kono masa bodho lo. Anu bodho wis. Bodho kok bodho lo. Malah rekoso kowe terus. Apok dipasahi 50 emang. 50 wis pokoke. Yo, enggrek iki ngene iki. Ngapa kuwi? Apa jenenge? Apa jenenge? Enggrek. Enggrek ki apa? Enggrek iki nek metu double telu iki dadi 250. Oh, kaya apal banget otok kowe. Aku mbiyen bantar otok. Senengane kok buka wadine dhewe. Ora kur guyon wis saiki iki judi tidak boleh. Tidak boleh, dilarang. Dilarang keras. Sapa sing judi roga? Apa? Garuk wah. Gini kok di Lah aku kena muni diwalek ya ora pas nono garuk. Kena aku muni garuk terus ngusone pas elek. Dadi apa, Pak? Dadi dicidok no. Mangga jadi aturi ya. Bapak lu arep nembang ndak pundi? Ya, mangga diaturke. Mangga. Penasaran. Ayo sampeyan arep tindak pundi. Ora katingale kok tindak wae sampeyan ora numpak sapi. Dewean ayo sampeyan apa ora wedi timbangane kula niki nganggur Mbak ayo kok monggo kula dandan. Alias kabatulan. Sanjane kathah rada kabotan Mas. Yen purun Mas enggal-enggal kencange. Lambeku kecethit. Nek tangan kecethit iso diurut lah sing arep ngurut lambeku sapa? Ora Mas, sing luwih banter meneh ora neng to. Nu mau alon apik-apik dadi bulan. Wah, tak kira keplok mau apa ya bapake. Terangane obok kopi. Ya iki mah. Rumangsane ngeploki sampean. Tak kira ono planet. Mereka arep nggo liwat baki kae lho, Pak. Terangane eneng anu miji lira sang pangeran Beki. Pangeran Beki jenenge dhewe sing keplok tenanane bapake. Ya nyat engko dipahi karo sing ngendang kok asli. Nggih, terangane sing ngendang sapa jenenge iki? Mas Heru. Oh, Mas Heru. Aja dipindah-pindah ya, Mas. Lah ngapa? Dan ono sesuk.
Ora kok ngancam penabuh kuwi ngapa kowe? Lho kemeng tak kon niteni kok ngancam to? Aku tembung titenono sesuk ngono kuwi padha karo ngancam. Lah sesuk mesti bubar masa nek ngendang dhewe nek dangdung. Tak kira nantang. Wah, lah nantang wong iki golek sedulur ki angel. Ngono. Wah, duwe sedulur 1000 ki sik kurang akeh ning ndek mungsuh siji ki sik kokoean. Ngono lho, dadi wong urip ning alam donya ki sing penting pas seduluran. Oh, tenan le luar. Apa menan ning Karang Rejek ini duit ki nomor 29 kanggone Waluya. Terus apa ning ngersane Pak Lurah, sing penting pas seduluran. Oh. ngono kuwi, Pak. Lah aku nek kon nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur, aku trimo kelangane enggak kok. Tenan wis ora. Sing tak pilih ki apa? Lah ora ning sing rugi. Duit kerangan yo adem panas kok lemo anak. Ayo sale dadi Pak Eko, men kowe le nyanyi iso kewer-kewer Mbah. Iso kewer-kewer. Anggrekku kok ora metu-metu iki. Dipindah. Pindah. Dipindah. Pindah senengane kok ya. Ora di basang kaya ngono kok mempengi ra jamak-jamak. Engko sampean sing bandril. Kuwi apa ta aku radong? Wah kowe radong kowe iki wong wedok meneng wae tak goleke sandang pangan. Oh iya. Meneng wae kowe ora ngerti gayaku kuwi piye ngono meneng wae. Ngerti-ngerti entuk ngono. Kowe mau gerenang-gerenang lemo pipil kurang 200 ora digenepi kok lemo aneh lho kowe. Meneng wae. Ya. Monggo Mbak anu Mas Petro. Napa Oh nih? nggih nggih Lah sekedap. napa sak lajenge niku napa? Mbah, Niki, Mbah sekedap Mbah, kayak sekedap. ono Amit pambutan, sewu, amit kayak nggih. gitu. Nyun ngapunten nggih, Pak. Amit sewu. Matur nuwun, Bu Timbut. Guyumu nganti kaya cempe kejepit. Juga seneng. Perumahan bersubsidi dalam Amalia Karang Rejek. PT Sudibyo Timbul Sukses. Iya, Matur Bapak Ibu nuwun. monggo ngersakaken perumahan yang bersubsidi. Injih. Monggo glaturi tindak wonten ing Karang Rejek dengan Leres alamat mekaten. ingkang sampun keparantipun waos PT apa? PT Sudibyo Timbul Sukses. Jos. Dalam Amalia. Iya, sip. Iki sembuyane adikku ya ngono kuwi. Pripun? Wis tak omongi jenenge adikku ki Slamet. Met kowe nek wong gawe omah nu sambatan ki melu. Sesuk nek gawe omah men diwangi lewat sulam penak aku sok arep tuku dadi ya kuwi bener kuwi wis. Dadi tuku nang kene iki. Ya. Perumahan, Iya, pokoknya perumahan. didongake. Alhamdulillah sampun Nah. peparing. Klasane teles, Bu. Kepiye kuwi, Pak? Sing kuwasa mesti sesuk bakal malem. Ngono. Iki klasa garing sing kuwasa sesuk peparing. Alhamdulillah. Klasane bedah sing Apa kuwasa ki kuwi? maha murah. Bener. Klasane dadi luntrung, Nduk. Kepiye, Pak? Warisane wis rampung. Tak kira isih ndedonga. Ora ya gur kuwi wae. Sing Apa? Niku nyuwun apa niku? Niku nyon apa? Bu? Ampun kersakaken menapa? Mboten ngersake napa-napa namung peparing mawon. Ya berarti kuwi wis manak kuwi wis ra. Wah, lah niki men arep tak enggreke meneh kok sampean iki kepiye? Kok malah udu Ben meneh. saya akeh wis sisan. Tak enggrek iki sisan. Wah iki iso tekor suwe-suwe terus. Wah, mboten sampean kok Nggih. tekor. Ya, mboten tembang napa mboten? Nggih, niku wonten sing ngersake jambet wana kalian namanya sakit lungi teng asmara, nek mboten sakit ya jambet wana. Oh nggih, jambet wana. Jambu alas. Jambu alas. Ya ora usah dibasake kok. Wah, lah wong seni ngondarane ora sopan. Lah ning nek jambu kok terus jambet ki ya ora. Lah iya nek jambu jambet nek mambu ya mambet. Nek mlebu Ya mlebet. Ora penak no. aku ora wani kok malah. Lah ora wani piye ora mlebu ora penak. Lah Pak Lurah wae lenggah nang bale kok dukuwe do ora mlebu apa penak atine. Ah, udu kuwi. Ya syukur nek. Ras. Ketoke mau tukuwi ta, Pak. Lambe karo ati ra padha kuwi. Ya syukur nek dodong. Kayak ngopo jenengan iki wis ngenangi iki ngopo? Wah nyicil bangane kok ditagih ono. Arep ora nang gamlane lha aku nang gamelan dusung kowe tak bledhet tak jogeti kok kowe lemah. Saking mempenge kok ya, Mbah. Saking mempenge. Saking kentrire. Ya. Jambet wana. Monggo kanca-kanca nun sewu Nggih. Mas Mantri anu Ngeten. jambu alas Mas Mantri. Leres mekaten. Mangke kula pijeti mboten nggih. Empuk. Kowe mah ya tuku bantal kan? Ya tuku bantal ning kono kae aku tuku 3. Oh, paling ya wis empuk-empuk. Nek bantal ki ya empuk. Ono bantal atos. Paling wis empuk-empuk jare. Ya, mangga Mangga. jambet wana, jambu alas, jambet wana, jambet wana.
Heeh, aku dadi ketonto omongane lek Mbah Walu ya jambet kono. Aku ki sok ketontoin kok monggo. Karang ya kabeh iki sok-sok di artekke. Ana sing anu mbasake Wonosari ya Wonosantun. Nah iya to. Barang keri kentun. Imogiri ya Imogintun. Karena basa iki beda-beda kok Mbak Anu Mbok. Ning Jakarta wingi aku kewirangan. Kok iso kewirangan? Lah aku ning Jakarta sedina to. Ana cah nom-nom lungguh ngono terus aku lewat mau aku ngengeti terus ngapain lho. Senen Kliwon le, aku ya ngono. Kuwi iki artine ngapain lo ngono? Oh, tak kira ngapain lho. Senen Kliwon le, aku ya ngono kok. Udu ngapain minggu paing. Kuwi iki ngapain lo? Ngono ora ngapain. Krunguku ngapain lho. Di Jakarta enggak ada paing, enggak ada wage, enggak ada. Aku ya gumun kok do ngerti paing barang aku ngono. Terangane ngapain? Ngapain kok ngapain? Para wong sudah rungon ya cok guyoke kok Ken. Kok iso guyoke? Mula nggon aku aneh lho, wakne karo perunane iki. Kepiye kuwi? Lah wakne iki nuntun sapi saka pasar perunane nang emper takon, "Tumbasan pinten Pak De?" Wakne ki ora udan kok kanggo mantal. Kayak perunane ki ya wangsulan. Weh lah murah tenan. Oh padha budheke aku. Kuwi wong loro budhek kabeh. Kuwi bejo nek dijak tumbasan pinten, Dik? Hai, ngono malah. Nek dijawab ngono geger. Tumbasan pinten kok ae. Ra melu-melu. Ya. Mangga diaturake jambet wana. Jambu alas ya. Ayo Pak, golek keringet meneh Pak. Anjur kelingan dok ramah komplit sak gemoyone. Gumoyone Tresno lan kasih sayange. Kapan aku kelakon bisa melu monjenge. Sayange bojo nanging aku wis kepacut tresno. Wis bacot tresno nelongso rasane ngati. Loro hati lamun wong liya lakon duwe. Jambu alat kulite ijo sing digagas wis duwe kudu. Ana banyu wadahi yen benek raine ayu ning sikile jeber. Paning batin yen kula tidak dikasih. Tingkat-tingkati ora bakal ganti. Sumpah wis janji arep sahidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dijalani. Ala jambu alas dok manis rasane. Manis rasane Nadyan wis jelas isek rasa awake. Sayange bojo nanging aku wis kepacut tresno. kebacut tresno nelongso Rasane ngati. loro hati lamun rasida dadi duwe. Jambu alas kulite itu sing digagas wis duwe bojo. Kayu growong omah tekek ayu moblong-moblong tukake do mlethek. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. TKT ati ora bakal lukan.
Apa ora awet enom nek dingonokne kuwi. Dislenger terus. Iya ya, Mak. Piye, Pak? Piye, Pak? Lah kok nek baterene entek kok mandrek mulai tak golek. Nggih. Ada kegelengan apa? Mbah Walu ya. Dalem Sampeyan entuk bebungah niki, Mbah. napa niku? Ya, iki kula wacake nggih sampean. Nggih. Sugeng dalu Mas Bagong saderengipun nyuwun pangapunten. Kula penggemare Mbah Waluya. Ugi pengin paring tandha asih, tapi kula tebih. Nggih. Mergi kula wonten Texas, Amerika. Wah. Saged mboten ngampil Mas Bagong rumiyin gangsal atus, mangke kula transfer kula ijoli diparingke Mbah Waluya. Sehingga kowe wong Texas kuwi yo seneng karo aku kowe gian ora. 500 lho kowe ora kena dipotong administrasi. Kuwi tekan Texas yo, Pak. Wah, lah kowe. Iki saka Texas. asmane Bu Rahma. Nggih. Oh, Bu Rahma. Iki saka Texas lah enggreke iku urung metu lho kan. Wis aku wis ora urusan, aku wis tutup. Bandar. Iki wis digrobyok kok iso dipasangi wae. Wah, ya wis ndak katut iki engko malah. Saking jenengan wis oleh situ. Lah ya maksudku ki ya sing jenenge golek sandamangan ki kepiye cara? Oh golek sandaman kok mempenge ra jamak-jamak. Lho, ngene wong nek sentimen ora kaya iki. Wong mlaku te pasange kok ngene iki piye? Kuwi tekne kenengan. Kaya aku tenan adikku ya wis tau pesta. Pesta kepiye kuwi? Pesta ning nggon prasmanan ngono nggo piring tisune deleh ngisor kewer-kewer agek nyiduk sego kobong lilin. Puncalke. Wong sak prasmanan glebi sego kabeh. Nggih. Wah ya. Nggih. Iki mau jambu alas. Nggih, niku wau jambu alas pun. Wah jan werna-werna. Pun niki welinge Pak Lurah wae mboten oleh suwe-suwe. Sing weling kapan? Sing kandha sapa? Pak Lurah niku lho. Nggih to Pak Lurah. Ora usah suwe-suwe engko ndak wayangane ora tutuk. Ngoten niku. Manut aku kok ya. Oh nggih pun nek ngoten. Kok gek mutung. Langsung manut lho jenengan. Awang iki akeh banget pamundutan sing urung iso diaturake. Oh lha nggih monggo menawi ngaten. Rujak jero, heeh. Nggih. Menika mugi wonten saking pundi-pundi papan. Ya, nyesake Grajakan. Nah, Grajakan Banyuwangi, Grajakan Banyuwangi. Sing nembang sapa, Gong? Ayo, Teng, kowe sing asli saka Banyuwangi. Mbak Anting yang dari Banyuwangi. Wah, Ya. padha kae. Kayo jejer Cik. Mbak Niken kae. Wah, iki wingi kepethuk nang Desa Nanggung. Kok disa nanggung? Mentrel. Kok iso nanggung? Lah nek gedhe rak mentrol. Nek cilik Aja jerit kulone kae. monggo Mbak Anting nggih. Asli Banyuwangi Mbak Anting. Nggih. Jenengan mriki mawon ampun cedak-cedak mriku. Lah ngopo kan mbok aja cemburu kan. Ora cemburu, nek gayane geremen cemburu. Lah nek cedak kok kuwatir keselenget napa. Nggih. Nggih Mbak Anting. Monggo Iya, Ting. Grajakan. Diaturake. Ya. Tiba. Kok iso ngono ki kepiye yo, Pak? Kuwi mangan laker. Ora iso aku. Muga iki tiru men suaramu sing kok ngono ki men aja mangan gorengan, bangsa goreng-goreng mambu lenga ki aja ngono. Contone, Ya ancor kompor barang wae. tak kira tempe mendoan apa tahu Wah, brontak. nek kowe mangano malah gak aku neh ana. Yo, Teng. Wala sese ono watese urip bareng mati Mati dhewe-dhewe. Tiarang semayane Aku ki nek muni Mbah Walu ya.
Napa? Aku ki nek muni tenguk-tenguk ngono ta. Nggih. Terus ana anake seniman, misale anak dalang ngono mesti tak ulungi dit. Oh. Kaya Aku kowe ora. tengok-tengok nang kono ki anakku nang kene iki paling ora ngulungi apa. Napa iki anak sampean? Ha iya no. Anake Pak Seno. Kon ngulungi duit. Lah ya kae sing oke lah aku gurung kok. Pancen rupane rupa mentalan ki ya. Jenengan ki bebeda bocah. Lah ora lah aku gur takon kono sing ngakon. Rokok kowe ngebon kok. Wis tak kandhani to ora usah ngrokok. Lah apa? Marai watu. Wah, gene bayetanku ki ora ngrokok watuke kekel. Merokok membunuhmu lho, Pak. Nggon Tulisane kuwi lho. Nggon bungkus to? Iya. Iki isine saya tak rokok. Merokok marai mati. Wah, aku nggawa rek lho. Wis karepmu kono. Lah ya karepku apa ngrokok karepmu. Aku ngrokok ya ora tak entekke kok. Lah kok ora dientekke? Ya ngobong lambe. Buru-buru omongane karya maneh urip piareng Mati dhewe-dhewe. mati piareng Nah aku ya ora. Urip bareng mati dhewe-dhewe. Ya terus. terus nek Pak Den omong Mah. Kok malah terus ke sing ngomong sing dirungokke suaramu apik banget iso tuk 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 tuk. Cangkem kok kaya suling. Yo. semayane pun Hah? entek wis entek lagune Kok ki rampung kok ora omong-omong to? lha iki sama Pak Wah, Den jan mboyo. Wis ngono. wis Ha iya. Ya. Aku ki mau apa ki mau? Bawa apa ki mau? merekes ati Mrekes ati. nggih Cara Banyuwangi kono. ya nggih lagu Banyuwangi mboten cara Banyuwangi Oh, lagu Banyuwangi. Nggih. Ya apik kuwi ditularke nang mbak-mbak iki ya. Nggih. Diajari si sapa? Agnes, Ika, Elisa karo si kuwi diajari kuwi. Kuwi iki latah asline ora budhek ning latah. Angger jak muni ngono kuwi. Ya, mangga, yuk. Gerajakan Banyuwangi
Joget apa-apa. Latihan joget ya, Pak. Diwarai ya, Mbak. Kerajakan Banyuwangi raino bini sing tau sepi lanang wadon ngekani ngilangaken susah ati lungguh nang pasir pasiran sembyur-sembyuran keretoan manuk-manuk seliwaran Gandeng tangan pinggiran, pinggir pesisir kerajakan. Bisik-bisik semayanan, potri janji urip bareng. Sirah-sirah di gandengan, gending asli yang luar. Sirah-sirah gending asli Banyuwangi. Ya, luar biasa. Wah, nek enten nek joget apik nek enten. Lah kowe niroke malah gugur kean ngene kan kowe. Kayak nek Banyuwangi tuh kitir-kitir ngene ya, Dek. Lah iya ning tangane iki mengkurep ngene kan ora Aku kok. kan sok kulino. Aku kan kulino ngene iki. Aku angger wis ngene iki. Tangane iki mengkurep lho kok mlumah ngene. Aku ora dadi prenyang ngono. Wong jenenge ya latihan, ini asli dari Banyuwangi, mulakno aku. Iya. Latihane terangane goyangane. Ngangger pas ngene iki malah kaya pitik golek petarangan ora itu. Ora pitik golek petarangan. Niki wau nyendikani dawuh. Nggih, menika wau gerajakan. Ya, wah ya. Nek pengendang iso tenan cara Banyuwangi ya penak tenan. Nggih. Ki meng kari sapa sing ditokke, Truk? Kok njuk ngawur ora. Senengane kok njuk. Heeh. Apik iki mau gerajakan. Ya, dasare anting le bawa ya bawa dandang gula Madura. Sing anti ngono ya, Pak. Ngawur Iya. wae pokoke. Iya. Iya. Tenan. Angel ditiru tenan. Angel niku. Ya. Menika tasih kathah janipun pamundutan-pamundutan. Sesuk nek wayangan melih ngono. Hah? Sesuk nek wayangan melih. Sing nimbali. Ah iya kene meneh. Ya sesuk nek wayangan meneh. Nggih. Nggih. Wo, lah iki sing sore mau dijaluk nganti urung tak iso tak aturke. Apa? Liwong. Wah. Mumpung eneng niken ki lewung. Arep nanti ken kene wae kok nyisih-nyisih kowe. Kae ngopo kae kok mledit-mledit kae.
Lewong iku biasane sok lewong nganti klebon barang kok. Nganti apa? Nganti apa ya? Ora eling niki asline pakar jatil to niki kan iki. Wo, jadilan to. Wis tau kesurupan kok esuk nganti sore tambani sapa-sapa ora mari bareng tinggal rombongane. Tunggu. Ya mau ditinggal rombongan ya aku arep kepiye sing bali. Mlaku. Mlakno jenengan ya takon ngedeke jatilan dhewe to. Wah ora wis 3000 grup Gunung Kidul ki aku wis ora uman demit wis. Nek demit ki ora kok ora uman demit. Lah ya tek Kok sampean ngomong senengane ora tok tepak karo awak sampean dhewe to. Maksud Kok ora oman demit ki ndur sampean jenise apa? aku to. Lah kira demit dagelan. Oh demit iki pirang-pirang kok. Oh. Ana demit dalang barang. Awake dhewe klebu demit apa, Pak? Ora klebu. Iya. Nggih. Liwong menika dipun Iya. aturaken Mbak Niken. Ya, aku tak semingkir, aku ndak kuwatir wae ngurus lewong meker-meker lali Purwodasina. Ya sampean aja lunga ngono Mbak. Mboten teng mriki. Nek Mbak Niken Kang Slupan, Wah. nek Mbak Niken Klebon. Aku lho sing ndudut. Ayo, ana wis. Aku ki engko nganggo kelebon barang. Nganggo. Lah sing ngleboni sapa? Wah, engko nek ora ana ya sasake lah. Ayo. Siap. Kula sing ngompo kok ngono? Kelakepan karo kerot dadi ora iso apa to. Di Dadi liwong. Monten. Ya. Pak, dibuka, Pak. Napa nyuwun tulung Mbak Ika gek kula sing joget. Oh, Para Mbak Ika, Brono, Mbak Ika Mbak Ika. jenengan sik anu Nggih. Mike, nggih niku jenengan cepeng anu Mike. Kowe dadi pawang ya, Pak. Bagi Beser. tugas. Beres. Heeh, wis. Aku sing joget, Heeh. pawang sinden. Sinden. Sip. Beres. Ya. Oke. Kuwi ngopo kuwi? Boyo pegel to blabak sikil ngetok iko ponjo. Ngadeg perpet konang-konangan iki sing kesuk sak tenan rumah iki yo balake patok rondo kemlotak. Lah kok malah tawa obat? Raga kudu diragati nek ora diragati dadi ragangan sebab raga sing diragoi saben dina. Ayo, Ketake kaya wangun banget apa tau dadi dukun jatilan tenan. ampun cok ngungket warung biyen. Wah, Aku biyen sampean tau cerita jare aku ning parantritris gelar karpet ngono kaya. Monggo. Nek sampean ya tuku dhisik to obatku biyen. Berarti korbane. aku ya percaya ya mbiyen. Lah nggih rak ya Biyen mari. potongane isih cendak. Anggere malam Jumat Kliwon dodol obat ning Parang Kusuma. Oh, nggih to. Lha niki waluyan niki. Ampun manem Jumat Kliwon sampean rono ya? Heeh. Waduh. Goleki obat niku. Lah nggih kula sampean ngombe obat kula suarane sampean rak sprene apik. Lah nggih padahal main glepung tak indil-indil. Terus Tak iseni indil wedhus ki lho tak indil. aku Nyatane ya mandi kok. Mandi wong aku diomongi nambani apa-apa iso kok. Ayo mangga, Ya. Mbak Niken, ya. Beres. Repot iki lapas dodo kowe. Donge aku sing ngene iki. Ning ya wis nasib. Wah, jan. Ken iki ager-agermu ngenangi aku, Ken. Apa Mbak Niken iki dodol ager-ager apa? Apa? Mulane ndelatek. Ayo. Ya, mangga. Sabda
Aduh. Iki ndadak jupuk obat iki aku. Piye niku kenapa niku, Mbah? Mengke riyen iki obate nang kene. Kaosmu ki lho aja ketok kaos. Jenengan mboten napa-napa. Apa iki? Kowe iki tetep ora eling kok goblok men to kowe iki. Mambu apa kecok? Wah, me pabrik cokak. Meneng. Dungkluk. Eneng aku ora iki. Ngono kae. Ini ora. Kosek iki pawang nambani cara kepiye? Siji tok oser-oserke kene, siji tok gebyur banyu kepiye ta, Pak? Men mari lah tambane iki dhewe-dhewe. Ora ngono nek demitku itu tidak itu. Lha apa? Kalau aku kelebon, terus kamu datang tak takoni, gue pengen opo demit ngono. Iya ning barku iki tak takoni meneng lha demit kok curigis. Sarana. Engko gak aku ngomong. Ya. Aku pengen iki ngono. Iya sik urung sabar kok lek kesusu. Pawang ora iso jak kompromi. Kowe sapa jenengmu? Aku urung kelebon. Ono bar omong-omongan kok didadekke sik ngono lho. Oh iya. Ngono kayak aku. Ora sadar aku. Wah, ngono aku kaya. Lah ya. Kene. Ora nganggo iki lho ora gatekke kowe iki. Udah nganggo apa? Walah rungokno to marep rono. Kepiye? Apa kuwi? Lah ya obat ku mau. Iya, terus ke. Kok kaya men kono? Sapa jenengmu? Aku Dunikan. Lah sapa? Sarintem. Kowe njaluk apa? Aku njaluk ngene-ngene. Padha karo aku nek ngono. Demit karo pawang kok padha wae. Lah masalah ngene lho, masalah iki. Lho lah ya dikeki kok ya. Oh. Jenengan terus langsung golek kepiye carane men aku ki gek mari ngono. Nek urene sing kok iku pripun iki sing tanggung jawab sinten ngono. Aku kok dadi mister. Kok mister? Lah lek ngemis men pinter maksudmu. Ora kan rasa klebon wis wengi. Wis wengi rasa klebon-klebon. Wis ngono wae sesuk awan klebon. Saiki ora entuk klebon. Ora, saiki coba wae. Mari. Pun cengap. Cekap. Kepiye kuwi mau ning jaba wae kepiye? Lah ya rasa klebon ning jaba wae malah ora sumuk. Dadi liwung atiku. Karang liwung iki saiki lagi hit. Wong meteng arep buayen digone ndi-ndi angel ora lek anggur setelke liwung lo brujul. Masa iya? Angger bar liwung mari ora wayah ya mlebu nah blung. Ya, mangga. Ya, terus ke mangga. Sip. Iya. Sukses. Panjen ya piyai loro ki tenan Yes. pasangan serasi tenan. Sing penting ora u kari dhewe. Hah? Lah kok iso? Lah nek serasi ganti u ora dadi serasu. Jenengane golek kata. Nggih, matur nuwun Mas Petruk. Matur nuwun Mbah Waluya. Nggih, Matur nuwun Mbak Niken. Ya. Yes. Ngangsek wektune rek ngaya ya diteruske dhisik critane karo kari mbutulke lakon. Ha iya. Dirampungke terus. Heeh, yo. Sowan karo Ndara Abimanyu sajake ngampiri bapak supaya dicane negara Pringgondani. Arep ana jumenengan ta, Tru? Ha iya, ya dom sowan ya. Ya. Janeng yaning nalaka ngati langit oh
Mambang pantepas wulan upamaneka Lintang toya kusumayana sumawur Koden prayitna semuliris semuliris eko balik Bapak Bendara kula Den Ndara Abimanyu wonten menapa Gus kok katingal sungkawa penggalihipun napa merga anak-anak kula kedangon anggenipun sami gegojekan satemahan dadosaken penggalihipun Ndara Sungkawa sampeyan kula aturi paring dawuh mengke nek pancen gareng luput tumrap sampeyan
ngantos sampeyan nandhang Sungkawa mang paring pangandika. Mengke kula palune sirahe. Napa Petruk sing salah? Nek Petruk sing luput, mengke kula blebeke kali. Napa anak kula ragil Bagong sing kleru? Nek anak kula ragil Bagong sing kleru, mang paring pangandikan, mengko kula pacule cengele. Napa Semar sing luput? Nek Semar sing kleru mang paringi arta mawon, Ndara. Oh, ngono ya apa wong tua? Anake kleru blebeke kali, dipalu, pacul, bareng jae sing kleru kok njaluk dhuwit. Kula aturi paring dawuh, Ndara. Ampun kendelke mawon wonten menapa? Negari Pringgondani badhe wonten pawiwahan jumenengan ingkang raka Ndara Gatotkaca, mestinipun sampeyan ampun Sungkawa ning malah bingah penggalihipun dene ingkang raka ing Pringgondani badhe nampi kanugrahan saking Kang Ibu inggih menika pun Dewi Arimbi lenggah dampar tiraranipun sawarga Prabu Trembuka. Menika tumrap kula malah ngremenaken ning kok malah sampeyan Sungkawa. Den, mboten prayogi lho Ndara, nek kaya ngoten niku kawontenane mengke ndak ngembet dhateng kabagyan ingkang raka ing Pringgondani, Gus Ndara Wijaya. Samareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti Siwa Semar kula Den Sungkawa rasaning atiku merga apa Siwa Semar telung dina ingkang kepungkur Abimanyu nyumpena wondene pasumpenan ingkang kababar ora liya duk nalika semana Kakang Mas Tetuka wis kasembadan lenggah dampar nanging tanpa sangkan tekane banyu gedhe ingkang angelem Pringgondani nganti meh ngendhangake dampar kencana ing Pringgondani Kakang Semar Siwa iki pralampita apa ampun dipenggalih sing jeneng impen iku namung kembangipun tiang tilem kembangipun tiang lindra nek sampeyan menggalih kanthi jlimet mangke malah mboten prayogi awih sakniki mboten sanggagas perkara impen kula dherekke prapteng Pringgondani sampeyan kudu melu seneng keng raka lenggah dampar kepraboning Pringgondani mboten sah menggalih impen kok digagas mbebecer penggalih ingkang tanpa gina Ndara. Iya, Siwa Semar. Yen to pancen kaya mengkono ayo dherekno laku ning Angka Wijaya. Prapteng negara ing Pringgondani. Semawi Gus kula dherekaken anak mojo ning keri Kakang Semar. Titiyani gandayani trisanya.
mangu mangungkung kanduan remang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Kangge Prabu Ngamarta wonten timbalaning dawuh menapa Kanjeng Eyang Kangge Prabu Ndarawati nini wonten timbalan dawuh menapa Kanjeng Eyang Werkudara Majapati kakek kuwi apa dene sira Arimbi nuninggi wonten timbalaning dawuh menapa Kanjeng Eyang miturut nawala sedahan ingkang wis ditampa dening para raja Nerpati ingkang kabeh wis kepareng rawuh ana ing negaring Pringgondani yen ora kleru titi mangsa kelungguhan iki tumapak ing gawe ya kuwi putuku si Arimbi jumenengake atmajane kulup si Gatotkaca bakal gemanti keprabon ning Prabu Trembuku ya Prabu Arimba ning negaring Pringgondani wayane mangsa kala wis nekani kabeh para raja Nerpati wis padha andher lenggah ana ing papane dhewe-dhewe ingkang darbi niat anekseni marang jumenengan negara ing Pringgondani nanging sabab apa nganti teka yak mangsa kala iki durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan wisudan putuku si Gatotkaca sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang inggih krana anggen kula dereng ngamiwiti pawiwahan wisudan menika kala wau krana masih tasih wonten ingkang dipun tenggo
Lho, sapa? Mboten sanes kejawi namung kadang kula sedayanipun inggih menika pun Nyai Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Lan mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten kula sampun utusan kelahan pun Braja Musti kadang kula supados sowan wonten ing glagah tinulungging Permalang. Ing wigatosan nganti dhateng sowanipun kadang kula pun Braja Denta. Jernyatanipun Yayi Braja Denta mangke ingkang kapatah minangka dados pepatih wonten ing negaring Pringgondani. Sabanjure nanging ingga dinten sak mangke menika dereng wonten sowanipun kadang kula Braja Musti ingkang sareng kaliyan pun Braja Denta. Mila gandeng tumapak ing gati sak mangke sampun nemahi Kanjeng Hyang kula namung borong dederek kersa paduka Kanjeng Hyang Matswapati. Lho kosek kaya aja pasrah marang pun Hyang merga iki tanggung jawabmu sarta purbawasesane ana ngarstaning putuku Si Arimbi. Aja pasrah lawan pun Hyang. Pun Hyang iki mung minangka Nalindra ingkang kadhapuk misuda marang Sagung Nalindra. Sak jagat iki pun Hyang ingkang duwe kewajiban. Inggih. Yen to nganti iki mengko ana sisip sembire kurang-kurang bejane upama ana lakon kadang-kadangmu ana salah sawiji ingkang ora nayogyani marang jumenengane Si Gatotkaca. Mengko mundhak aku dikira wong tuwa ingkang sasar susur tumindake. Sarta aja nganti sinengguh Nalindra ing wirata iki mengko nerak pacak nerajang marang wewaler. Mula wektu dina iki luwih prayoga lamun apa ingkang dadi ancas gegayuhaning putuku Si Arimbi tarena kelawan kadang-kadangmu sepuh ya kuwi Kaki Prabu Ngamarta apa dene Kaki Prabu Ndarawati. Inggih menawi mekaten klihanana kula badhe munjuk atur ngersanipun Koko Prabu Ngamarta miwah Koko Prabu Ndarawati. Kuwi luwih prayoga Arimbi. Koko Prabu kados pundi menggah miturut paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta Yai Arimbi pun kakang ora bakal bisa matur apa-apa kejaba mung borong marang sira Siadi jalaran sira minangka dadi putraning Prabu Trembuka lan kadanging Prabu Arimba ingkang tetilar projeng Pringgondani. Mula mangsa borong sira Yayi kepiye munggo prayogane Koko Prabu Ndarawati semono uga pun Kakang ora bakal bisa matur apa-apa jerak ora duwe kewajiban tumraping negara ing Pringgondani. Ya mung Arimbi ingkang kudu bisa netepake pawiwahan wisudan iki kepara diwiwiti saiki apa dadak ngenteni kadangmu kabeh mau ana penggali ing sira Yai Arimbi. Mula pesthekno yen to pancen dadak ngenteni sowaning Braja Musti lan Braja Denta ya kudune diundur sawetara wektu pawiwahan putramu nanging yen ta ora usah dadak ngenteni sowaning Braja Musti lan Braja Denta dina samengko gandeng Kanjeng Hyang Wirata wis kepareng lenggah Kanjeng Hyang kang bakal misuda lawan atmajamu Si Gatotkaca Arimbi. Gonjang Kanjeng langit kalap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung menawi tetela mekaten Kanjeng Hyang mangsa borong dinten sak mangke kula aturi amiwiti wisudanipun anak kula pun Gatotkaca samangke mugi andadosna ing kawuningan bilestunipun kadang kula Braja Musti lan Braja Denta estunipun sampun nderek dhateng purbawasisanipun ingkang wayah pun Arimbi. Kula ingkang saking menika kula sumanggaken paduka Kanjeng Hyang. Oh ngono. Inggih Kanjeng Hyang. Ya yen pancen ngono tegese ora bakal ana apa-apa ing tumandhaning projeng Pringgondani ingkang magepokan kelawan kadang Braja. Mula kang saka kuwi apa kang dadi aturmu wis dak tampa Arimbi dina samengko bakal tak biyawarake mring Sagung Puranalindra. Mring Sagung kang padha rawuh yen to dina iki pun Hyang bakal misuda putuku Gatotkaca lenggah dampar Pringgondani. Gatotkaca wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Hyang. Tetepno pangestimu. Jejegno kang dadi adek-adeking putuku Si Gatotkaca. Mara kene, maju kene. Sartane Arimbi
anakmu Gatotkaca agemana rasukane utawa busananing sawarga Prabu Trembaka. Inggih, nyuwun pangestu paduka Kanjeng Hyang. Ya, sing ati-ati. Lang-lang ing driya mangungkung. Oh. Redo mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti wiladala jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nganti meh pangling bareng sira kulup prapting ana ing ngarepaning pun Hyang. Ih Kanjeng Hyang kula ingkang wayah pun Gatotkaca ndak seksekake mring sagungang para lenggah para raja Narpati ingkang padha anjenengi madyaning pawiwahan wisudan iki lamun sira ingkang bakal gumanti keprabaning Prabu Trembaka ya Prabu Harimba ingkang tetilar praja ing Pringgondani mugi andadosna ing kawuningan sagung para raja Narpati bilih dinten sakmangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati anjumenengaken inggih menika wayah kula pun Gatotkaca jumeneng keprabon ing Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken panuwun Kanjeng Hyang. Sorak mawurahan manengker gumuruh sayekti kae dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Narpati ingkang padha anekseni marang jumenengane putuku si Gatotkaca kasinggihan mekaten Kanjeng Hyang. Ya mung puma dipuma ya nggih. Sawise sira dadi Nalindra kuwi ora saya enteng pakaryanmu nanging saya abot sabab Nalindra ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi ning pundhaking ratu. Sira ingkang bakal ngayomi mring sagung kawula sak negara Pringgondani, sira ingkang bakal paring kabagyan marang kabeh kawula sak negara Pringgondani. Kudu adil para marta, adil ing samu barangi. Aja nganti cinacat dening para kawula pinaya dening para kawula sak negara Pringgondani lamun sira ora tumindak adil. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Hyang. Gatotkaca wonten dawuh senadyan sira wis dadi Nalindra nanging elinga lamun sira tetep minangka dadi satriyaning praja Ngamarta. Amis baji ning praja Ngamarta dumunung ana pundhaking Nalindra ing Pringgondani. Ih, Kanjeng Prabu ngestaken dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Mung sithik menawa bakal weling marang sira kulup ngenggonana tembung sama beda dana denda. Lire aja nganti mbau kapine. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan, nadyan kuwi wong liya lamun labuh negara pinaringana bebungah ingkang sakmurwat, ganjaran ingkang satrep. Iya. Nanging nadyan to kulit daging sanak kadang mitra kawruh mongko luput tumraping negara, aja mbok paringi pangapura, merga kuwi sedulur merga kuwi sanak kadang. Nanging tepi patrap ana pidana ingkang sakbobot. Ngestaken dawuh. Wah. Aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe dadi ratu. Bener ngendikane Matsapati kakekku ora saya enteng pakaryanmu nanging saya abot. Gatotkaca. Anakku cah bagus.
ngendikaning para sepuh padha ngandhake yen kanugrahane teka pacobane mesti terus nututi bakal nekani mula sing prayitna hati-hati biak Kula nuwun nger. Wah. Marana smobang mangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pine panca nuwun amit pasang kalimantabe tinebine ngloduni dumawaing tawang tuwanggir kula ingkang paman Brajamusti ingkang sowan saking katebian kapireng swara mriyem pusaka ing Pringgondani Jumalegur magenturan kacino paduka anak Prabu sampun kepareng lenggah dampar. Kula nderek mangayu bagya seketi jumurung lan kula nderek anyeng kuyung lenggahipun anggir Gatutkaca namung mugi andadosna ing kawuningan. Nalika semanten kula dipun utus ingkang ibu supados amethuk ingkang paman Brajadenta. Nggir sampun kejoting penggalih ingkang paman Malik tingal merang kampuh jingga mboten purun ayugyane anggen paduka dados nalindra malah semunipun ngangah-angah Kakang Brajadenta ingkang paman ingkang kepengin lenggah dampar ingkang ibu dipun lepataken sinengguh muktekaken kulawarga nanging supe dhateng sanak kadangipun mekaten atur kula nggih. Brajamusti wonten dawuh Kanjeng Ibu sajake murina midhanget ngendikane paman Brajamusti tumuli klepat metu saka Datulaya awat-awatana sendika ngestakaken dawuh Brajadenta wong kang kaya kowe letuh njejemberi pakartimu ora mujudake putraning Sang Prabu Trembaka teka wola-wali blendra-blendre ucapmu kaya banyu tumumpang godhong sentre nalika semana kowe sumpah prasetya masrahake negara marang Ngarimbi nanging saiki blereng mripatmu blereng marang derajat pangkatan kadonyan wis ana lakon kaya mengkene teka kowe bakal merang kampuh jingga Malik tingal kepengin lungguh ana ing keprabon negara ing Pringgondani padha karo kowe arep judak marang jumenengane anake Arimbi ya kuwi si Gatutkaca tobat ayo aku tandingana Brajadenta legane iblis lanang Brajadenta kowe netangi kamurkane Mbayu Marimbi nadyan wadon nang aku duwe kaprawirana ayo kowe apa aku sing tekaning pati legane atiku Mbok Kakang Mbok Migunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung
Kakang mbok aku ngaturake sembahku katur. Asa tak ngaturake sembah karo aku. Nggonmu ngaturake sembah karo Arimbi mengko abang-abang lambe. Lames kowe keparat. Apa mbok kira aku ora ngerti gedhoamu Ari Brajadenta? Apa enggak aku ora ngerti marang kelakuanmu? Kowe tekan pringgondane ora nedya bakal nyengkuyung marang adeke anakku lanang. Ning bakal njodak marang lenggah anakku si Gatotkaca. Tobat menungsa kaya kowe. Kowe ora kelingan to nalika kowe sumpah nang ngarepe Arimbi. Saiki Gatotkaca wis dadi ratu mbok ogreh. Saiki Gatotkaca wis lenggah dampar wis diwisuda mbok ogreh. Nek arep ogreh aja ogreh bocah iki sore. Ayo sing gerang wae tandang ana. Wah, ladalah. Pancen tak sengaja ndudut marang kanepsanmu. Neng kene iki temtokke kowe wong wedok sing ora ngerti karo kulawarga, mbuktekke anakmu dhewe, kowe ning sarake dulur-dulurmu. Apa kaya ngono ki wajib tak ajeni iblis lanang kowe.